Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Niki kula kali panjenengan nggih dunya niku bah nggih daerah niki nek wis rusak tenem Gusti Allah jangin nurunno pengadilan nek biyen pengadilan niku liwat ditekani Nabi Rasul lan sakniki niki kula kali sampeyan niki sing diwaca niku satriya bini mbok kapan yo karo ngono wa ma arsalna lan orang ngutus sapa ingsun bi qaryatin ing dalem sedeso min nabiyin ing nabi illa akhadna kejaba natrapi sapa ingsun ahlaha ing ahli desa bil baksai kelawan melarat wadoro ilan loro la'an lahum supaya ono sapa ahli desa iku ya dadoro pada gelem DPDP sapa ahli desa nanti ngoten niki diarani hukum becik ketetes loro lah Nabi Rasul ga iso iki sing jange dadi nabi mukene dadi anu mukene ya kaya kula kali panjenengan ana titik-titik sing dibahas satriya piningit artine iso dibahas jenenge tapi gak iso dirui wong yo lha nek wis ketekan nabi lah niku wah ras cuma badal namo konulingkan tadi ingsun makana sayyati ing panggunani barang sing elek alhasanata ing bagus kata afau jaiko podo waras sopa kaum wakwadu dan podo ngucap sopa kaum kot akhazna teman-teman ngalap ingsun masa abana barani angkepok piro-piro bapak-bapak yang sun antara yang loro wasan rohalan kebungaan jadi ngoten tapi ini gak disyukuri bahkan aku mau kena terapi yang sun bergedatan kelawan mendadak wakum kali utawi kaum ikulayas nuruna apa-apa udah ngerti sama kaum ini balik nih sing-sing jelas sembunyi. Oh, okay, tapi ini tua, okay, kok mungkin.